kanggo Silvers khusus spesial kanggo omang opae Delisha kanggo wong Jaro kanggo Aeno fans GA saking Bapak kanggo sing Jatirok enek kedue Nusantara kanggo Aucile Kening kanggo Airma masih bareng Galuh Aceh kanggo Amanto sedulur segepan aku pilih Citra mamai Citra aku nok indah yen beli ketemu seminggu hatiku rindu perasaan gemetar seluruh tubuh yen beli ketemu seminggu hatiku sekeluarga di ketinggalan masih spesial kanggo Mimi Hadan khusus manis